sangganing kandha hamba Sri Marwata Siri ring sangganing para pamriksa carita medhik jaman purwa puniki Piksa kenira medhik paluki Wasana mugi rahayu mugi rahayu kang samya pinanggih kita linuting kitung kadung kader namompo memangun mana rahayu haywana dan manggolo gumolong baladuko Karnan karuno panapus puspito mansalan semon karya ruciting Barataya Om ilahing hawik namastu nomasidan mastu silat merimbang jagat karono siran tondo kawisiksaning bisono-sono sinawung langen milopo Estu maksa istantu lambang butuh jirantur tutur katulo tetelo merih tulat labdieng paradyo binur sito ngupama praning neskoro karang kodyan tumiyang jaman purwo wini sudo celahkan dilomo-domo pinardita miloloto mangkyoto kapwasananing gubito tandupeng pralambang matumpo-tumpo marmo panggung panggeng panggunggung sang murweng koto Anenggih pundhita kang kinarya bebukaning carita sak mangke ingkang kaheko adidosa purwa basa eka siji adil nuwih dosa 10 purwa wiwitan sanadyan gumlaring jagat marcapada kathah titahing jawata ingkang sinungga pratiwi kasungsungan ing akasa kinapiting samudra kathah ingkang samyanggono raras nanging lamun to kaupaya 1000 datan saged mujudaken sedasa 100 datan jang ketiga pranyata hadi-hadining garba gubita datan wonten kadisa juga nagari Dwarawati ya negara Dwaraka sinebat negara Dwarawati Dwara tegese kori wati jagat negara Dwarawati negara pelamanganing jagat ora mukal menang kinarya bebukaning carita awit negari kasebat panjang kunjung pasir wukir lo jinawi gemahari pakarta tur raharja basa panjang dawa punjung dhuwur
kalamuntukan traju sepirata dawaning negara pranyata negara Ndhuwurwati dawa pocapane jembar tlatahé luhur kamibawane dasar jero tancepe pasir samudra wukir gunung tata rengganing negari mengkeraken samudra raya kinapit arga ageng ngiringaken pradusunan tuwin pategalan ngananaken pasabinan tuwin benawi ngajengaken bandaran ageng kula tulus ingkang tinandur dadi jinawi murah kang sarwa tinuku basa gemah kathah kamulalit tumindak amung dedagang sayekti dagang layar lan kudu saking manca negari lumintir surya pantrora critan ana pedhote datan wonten kang nyipta pringgo bayaning marga labet saking gemahing praja aripah kathah jalma manca miwah kamulalit cumondhok sak lebeting kitha raja negari Ndhuwurwati katitik pasanganing Wisma ketingal jejel uyel pipit pangrasa adiju ketepung taritis papan liar katemahane rupa karta katondo kamulalit ingkang wonten padusunan eca manahe mungkul denya sami amung tetanen anulah kula wekdaling Siti Pasabinan pategalan saking kalis Durjana Judi katebian Paramuka Kinarya Pertanda ngoningon raja kaya raja Darbe ing Kamulalit ingkang wonten padusunan awarni lembu maengsa mendha kuda ayam kambangan sak panunggalanira datan wonten ingkang cinancangan lamun rina tata gelar wonten pangonan wangsul dhateng kandhangnya suwang Raharja Sangya Prakadan Sentana mantri bupati nayakaning praja Simawana para wadyabala medhak Kamulalit datan wonten ing cengkar rembag miwah cecengilan Surya Pantraratri ketingal sayek saika praya sesarengan ngangkat karyaning praja njunjung derajating bangsa awit saking ageng perbawane Sang Nata Duracara Sirna sedya jerih mring pilalading Narendra mboten wonten panjenenganing Alendra ing sak jagat Rat Pramudita ingkang paja mirip Kadiwong Agung Ndhuwurwati panjenenganing Alendra kinathik sak sami-samine ratu turta padhang paningali ageng obore dhuwur kukuse tebih kumarane ora mukal kasusra kelok kejana priya saking manca negari bilih Narendra inong wong para Bathara kocampo sinten to dasa namane Sri Narpati wau dasa 10 nama aran Sri Ratu Narpati wis ngarani menang den ucapna jejuluknya Sang Nata yiga jejuluk Prabu Harimurti ya Prabu Danardana ya Prabu Lengkawa Manik ya Prabu Bathara Kresna ya Padmanaba ya Sasra Sumpena jumenata wonten negari Ndhuwurwati ketingal ageng perbawane ora mukal kathah Narendra tumungkul datan karana linawan Bandayuda amung sami rumaos gandrung kapiluyu dhateng poyaning kautaman Sinegeng Candra luhuring kamibawan Narendra Ndhuwurwati awit lamun to ginunggung salatri tanana pedhote nalika semanten dumawah ri sajuga hanyari mangsa Kartika Sang Nata kepareng ngawontenaken paseban agung wonten Stinggil Binatarata ingkang kepareng pisuwanira caket palenggan dalem tumungkul Yayah Konjem Pertiwi wedanane pisuwanira putra dalem ingkang lenggah wonten kasatriyan Tambak Mas kekasih Raden Setyaka satria bagus warnane nom dasare mbranyak pasemone tur tolipating pambudi buntas kawruh sariring ngereh datan mukal pinarcaya ngasta abang ijuning negara Ndhuwurwati
Sawanipun Dyang Setyaka sesarengan Piswanira Sentana Dwarawati ingkang lenggah kasatriyan Gerbaruci kekasih Raden Haryo Setyaki ya Raden Singomulang Jaya Wersinwira ya Bima Kunting ingkang pinercaya minangka suh jejet wengkuning negara Dwarawati. Raden Setyaki jajar Piswanira Sang Arkeoropatih Udawa sinambet Piswanira Prakadang Sentana Mantri Bupati Nayakaning Praja Bupati Kliwon Rya Wedana Lurah Bekel Tuwa Bekel Enom kasambet abdi dalem jajar mlabar sawaning Purwadya dumugi pangurahan Yayah Samudra Rob sami ngagem busana maneka warna tinun saking Mandrawa pindha hajrahing puspita saking kathahnya kang mara sawaning Purwadya Narendra Mandura Prabu Baladewa ya Prabu Balarama dangah-dangah mukane pindha tembaga sinangling pinapak Prakadang Sentana ing acara lembah palengganira Prabu Baladewa kepareng caket palenggan dalem Sang Nata Dwarawati dupi Prabu Baladewa mapan lenggah ketingal mencorong tejane sirna sipating tango Bathara pindha Bathara Brahma dewaning Agni Mangijawanta tanpa Bantara dangu katungga sawanipun Raden Gatotkaca Satya Pringgondani bawanira Sang Nata Dwarawati dereng paring mangandika mila tumengga tumungkul sawanira Dyang Gatotkaca nganti sabdaling Sang Nata dupi Nata Dwarawati mulat Sang Hyang Pertanggapati wis mangrangsang akasa kepareng Sang Nata Sedelenggah Sinewaga langkung rumiyin kapareng ngrasuk busana kepraban Narendra ngrasuk busana kepraban Narendra ginarepet Sang Hyang Didal Manggung Cedi bocah para Gusti kang sami ngampil upacara kepraban Narendra banyak dalang samunggalih warga walika lare mayura mumbing kanan tuwin kering kacumas Bogor Kencana dwi panggo kang sarwarna saking direngganing busana Pradika anggarepet Sang Nata tinun saking Mandrawa pating Glebyar pating Palunsar Yayah Wana Karembul Mangsa sanadyan Sang Nata ditiwu sangkep busana keprabon ketinggal mencorong tedane sirna simpati nang Bathara pindha Bathara Wisnu tibaning kabahagian ingkang mangijawanta palenggan dalem Sang Nata dampar cendani Kusumekta kaparingan nek kasur babut pramudani pinalipit rendo Cilawi pinatik nawarna sinebaran sari-sari kene ngalih sah jebat kasturi Hermawar Gondowida kinebutan lari manyura pungas gandane dumugi Paseban Jawi ndadosaken cingak Sangya Prawadya kang mara sowan Rimu sing sameta sedaya jajaran medal langkung rumiyin abdi dalem prajurit kang sami caos hormat tambur slumpet menyamamurahan senjata ageng menyambal kaping 3 dosa 3 Gurnat Gurnanda mirip kelontoko nyambalan-balan hurek Sangya Prawadya Sulah Bawani pindah kabah denintri Harakaca ndodok Harakaca ndodok jalek song-songe dilap katon gumebyar
Hamsari tumonton rengganing Prabata para dewa dewi yang para resi kagian nolak indah ngarti Tukaing loto kang katiyuping samirana gayah pangawining asta sang resi manglinging kandung malengkung rumah batik liat meres kang mau laras leng-leng ramyang ingkang sasangka wayah nyokang lagya sumaras mareng goreng-goruming Artyana sir mandaya mandaya sekaring bawana Jaladri kang kapitaning Surya dening Kiwangkara anjra sumembur saking sarira risang sekaring narendra sukmeng nala sedya asmara dewa diwataning sukmeng nala sarira kang madibya-dibya anuja harja harjaning bawana
ratune ratu utama ambek para marteng dasih berputih bawa leksana sinuyudan Probupati tresno tresno marang sesami kasinungan budi luhur winong wong para Jawata tan supe muja semadi Pranyata Sri Narendra Sutya Bathara Iwang Sukmana sasminten ingsun Bana langgeng kulup Setyaka nuwun wonten dawuh ingkang pangandika Kanjeng Rama Diwaji lamun ora sisip pandulune wong atuwa sira ingkang katemben rawuh ana negara Ndhurawati pepundhenmu Koko Prabu Baladewa kepasang yogya pangandika dalem Kanjeng Rama Diwaji sampun sametawis rawuhipun pepundhen kula Prabu Mandura ingkang menika keparenga Kanjeng Rama Diwaji angacarani rawuhipun Kanjeng Prabu Baladewa Setyaka iya Koko Prabu Baladewa dering dangu rawuh wonten negari Ndhurawati keparenga rayi paduka nyaosaken pambagya panakrami saha pangabekti kula konjuka sahandhaping pepodo mawantu-wantu Koko Prabu Baladewa Jagadewa Bathara kadang kula yayi dahat katedha kalingga murda pinampi sabdanipun Yayi Prabu Bathara Kresna rumentah ing Raka Mandura nuwun sabdanipun Yayi Prabu kula tampi asta kalih kula petelaken jaja nambahana daya kasantosan kula Yayi Prabu mundhut priksa pisuwan kula pamujinipun Yayi Prabu kasembuh pengayemaning Hyang Widiwasa lulus raharja sowan kula wonten Ndhurawati mboten manggi sambikala ingkang menika puja pangistamanipun ingkang Raka sayogi katur wonten ngarsanipun Yayi Prabu Bathara Kresna Gurawalan panampi kula sabdanipun Koko Prabu kula pundi mestaka mugi dadosa jejimat mawantu-wantu panuwun kula keparenga dipun prayogakaken lenggah Koko Prabu inggih Yayi kulup Rimbyat Maja lho durung antara suwe pisuwan jeneng sira punwa paring pambagya raharja pisuwan sira kulup Gatotkaca lho dahat kapundi pinampi sabdanipun Kanjeng Prabu rumentah ingkang putra Pringgondani bilih Prabu mundhut priksa pisuwanipun ingkang putra Gatotkaca pangestu dalem Prabu mboten manggi sambikala lho kejawi kal menika putra dalem nyaosaken sembah pangabekti konjuga sahandhaping pepodo mawantu-wantu ya banget panarimaku ngger Gatotkaca prayogakna pisuwan jeneng sira lho Setyaka
Kula nuwun wonten dawuh aja nganti kadaluwarsa nyaosna pangabekti ana ngersane Koko Prabu Baladewa ingkang katemben bae rawuh. Kula pun inggih dhateng sendika Wa Prabu Baladewa ingkang putra Setyaka linepatna saking bebendu. Keparenga kula nyaosaken sembah pangabekti konjuka sahandhaping pepada. Purunanku wong bagus tak trima. Pangestuku tampanana Tyaka. Kula pun dimestaka mugi dadosa jejimat. Yayi Rimbyat Maja semono uga Raharja jeneng para sowan ngersane Kanjeng Rama Prabu. Pangestunipun Kang Mas Setyaka mboten wani sambikala. Koko Prabu ingkang rayi Setyaki nyaosaken sembah pangabekti. Koko Prabu Baladewa. Setyaki tak tampa. Nuwun sewu nyadong duka sinuwun Mandura. Najan ingkang abdi Udawa tebih wonten wingking kepingin nyaosaken pambagya panakrami Raharja sinuwun Mandura rawuh wonten negari Dwarawati. Yo pangestune Kakang Udawa ora ana sambikala. Syukur mangayu bagya. Kajawi ingkang menika Koko Prabu bawanipun sampun sawetawis lenggah. Keparenga ingkang rayi nyuwun priksa menapa ingkang dadosaken wigatos sing penggalih. Koko Prabu rawuh wonten Dwarawati semu sumengka ing penggalih katitik mboten kepareng paring cecala langkung rumiyin. Upaminipun Koko Prabu kepareng paring cecala ingkang rayi tentu mapak wonten sakjamining Balewerti negari Dwarawati kanthi titian Rata Kencana pinangka pakurmatan rawuhipun Koko Prabu Baladewa. Jagat Dewa Bathara. Senajan dereng kasembadan siyanipun Yayi Prabu nanging sampun bombong raosing manah kula semanten mulyaning raos gadah kadang taruna ingkang sampun mengku kawibawan. Nanging dados kamuningan kula sowan wonten Dwarawati mboten kanthi cecala. Menika mboten kok sedya ngicalaken tata cara. Awit saking sumengkaning manah kula bilih kagalih lepat kula nyuwun pangaksama. Mboten dados menapa Koko Prabu. Namung sanes wekdal Koko Prabu kedah enget. Kula Koko Prabu menika menapa ageng menapa alit jejering Narendra. Bilih lekasipun Koko Prabu mekaten mboten mawi upacara kadenangan para Narendra manca negari. Kirang bejanipun kula Koko Prabu dipun dakwa Narendra mboten ngertos tata caraning ratu. Mboten murung dados suraing jagat. Wah. Kula wangsuli pisan malih Yayi. Bilih kagalih lepat nyuwun pangaksama. Lajeng sumengkaning penggalih rawuh wonten Dwarawati wonten wigatos menapa Koko Prabu? Yayi Prabu, kula saderengipun kula matur ngaturaken wigatos sowan kula gadah penuwun kagungan pamundhut menapa. Murid cetha anggen kula matur gampil anggen kula nata ukara keparenga kula ngicalaken pepanggihanipun Ratu Mandura, Ratu Dwarawati. Wontenipun pepanggihanipun Baladewa Kresna. Baladewa Kresna kadang nunggil Yayarena dumawah sepuh kula Yayi Prabu ingkang nem. Keparenga kula njabel basa krami badhe matur basa ngoko kemawon. Kapenggaliya sak prayoginipun Koko Prabu. Yayi Prabu Kresna, kula Koko Prabu. Lamun tono lupute aturipun Kakang mengko keparenga Yayi paring pangaksama. Mun dados menapa? Pun Kakang tumeka negara Dwarawati sepisan. Tuwi tata raharjaning negara Dwarawati apa dene kami dagdane Yayi Prabu sak kulawarga matur sembah nuwun. Dene ingkang wigati piswanipun Kakang sedya nyuwun pepadang dene kang ndadekke peteng
pamikiripun Kakang lelakon kang katemben kawuri yaiku perkara nalika Yayi Prabu mungsuh putramu Boma satemah Janaka pekabaran tekaning pati ora ninggal kuwanda diarani Sirna Margalayu kajem pono angin pawarta iku wis ngebaki jagat pun Kakang kepeksa durung percaya nek durung tampa ngendikane Yayi ing cetha sejatine pawarta patine Janaka iku kepara nyata apa ya kabar kabur kepareng Yayi paring priksa lang-lang ramayang ingkang driya Lerang Candra esmuya kang katawangan sumu ing tias kang kaduridan limun kabyatan rujit Koko Prabu Baladewa. Ki apa Yayi? Menapa wigatosipun Gatotkaca sowan wonten Dwarawati inggih sami kalian Koko Prabu badhe nanjihaken pamarta pejahipun Arjuna. Pun Kakang ora ngerti pinanggih putramu Gatotkaca ya ana negara Dwarawati. Dadi gurung ana wektu pun Kakang imbal pangandikan kelayan Prunan Kurimbyatmaja mula prayoga Yayi Prabu keparenga ndangu. Inggih Koko Prabu. Rimbyatmaja lho. Wigati ki sira sowan ana Dwarawati. Ana wigati apa? Bareng unjuk atur Sodalemu Prabu Semurpat. Aturipun yang putra nyuwun pangaksama. Ya nggih. Sowan kula Sodalemu Prabu sepisan nyaosaken sembah pangabekti. Ya tak tampa ndungkap angka kalih. Keng putra Gatotkaca mundi sabdanipun Wa Prabu Puntadewa mewah Rama Werkudara ndikake nyaosaken pangabektinipun para kadang Pandhawa. Ya tak tampa. Dene wigatosipun sowan kula kadhawan Wa Prabu Puntadewa nyuwun priksa perkawis Paman Arjuna. Bilih Paman Arjuna menika saestu sampun pinulung dening Bathara amargi nalika mengsah Kakang Prabu Setija Sawargi. Wa Prabu Puntadewa badhe netepi prasetyaning Pandhawa. Prasetyaning Pandhawa setunggal mukti ingkang sekawan nderek ngeyup yen setunggal pecah sekawan kedah bela. Bilih kapara estu Paman Janaka sampun seda Wa Prabu Puntadewa badhe seda srana obong ingkang menika keparingipun Rama Werkudara. Wa Prabu Bathara Kresna kasuwun rawuh dhateng negari Ngamarta. Cekap semanten atur kula Prabu. Jagat Dewa Bathara. Dupi pun Kakang midhanget ature Gatotkaca ora ana bedane karo pun Kakang ya miterang perkara pawarta patine Janaka. Rene Yayi Prabu iku kasebut ratu sutyaning jagat. Ratu prasasat duwe paningal 1000 kang ora bisa kekilapan. Yayi Prabu kudu bisa paring priksa ing cetha. Koko Prabu. Iya. Lelampan menika sejatosipun duk semanten rak malah Koko Prabu ingkang paring priksa bilih Janaka menika sirna. Awit nalika Setija nyuwun pertimbanganing rembag dhateng ingkang rayi perkawis Samba Anjawat Mestikawati. Kula paring dawuh Setija
Yen kowe ngelingi jejering priya apa meneh ratu. Ora ana wong sabar atine nek cilik tetimbangane dijawat dening priya liya apa meneh priya mau wani cala wentah. Mula ana bebasan sak nyari bumi, sak dumuk bathuk wajib ditohi pecahing dodo. Kowe tegel karo adimu Samba, Samba mbok pateni ya sak karepmu wong Samba luput. Ning rene kowe eling nek Samba ki adimu, kowe ora tega. Lan Mustikawati ya Hatnyanawati mbok dhawuhke karo Samba, ya mangsa Budawa. Perkara iki aku ora melu-melu. Setija mboten matur menapa-menapa. Namung lajeng nyuwun pamit kesah. Mboten mukal to Koko Prabu, peteng jagat kula menika. Awit Samba menika anak kula, Setija anak kula. Lajeng kula pamit layan Kakang Udawa. Kakang Udawa, aku arep turu. Aja wani gugah. Nek ora ana wigati, Udawa sagah lajeng kula tilem. Ingkang gugah kula Koko Prabu ngendika yen Janaka pecah dipun pejahi Setija. Monggo Setija sampun kula paringi dawuh. Setija lelakon iki nek nganti dadi perang sapa sing nglabuhi Samba kuwi nglabuhi wong luput. Nek kowe wani tok ayoni ya kena, nek ora wani kowe mundur ya ora apa-apa. Ning nek karo Janaka kowe didukani Janaka cilik wani wangsulan soso karo mencereng mripatmu. Gedhe kowe wani jempala pamanmu Janaka, padha karo kowe wani ngepel sirahku. Aku tega karo kowe. Kabeh tok waneni kena, ning siji Janaka ora kena. Setija sagah wusana kula tangi tilem ingkang gugah Koko Prabu paring priksa yen Janaka pecah dipun pejahi Setija. Tiyang katemben tilem menika rak panca driyanipun dereng jangkep. Satemah lajeng kula namung muntap nepsu kula. Setija kula dawuh senjata cakra pecah. Sak sampunipun senjata cakra tumama Setija pecah, kula madosi Panakawan mboten wonten. Menawi Janaka pecah mboten nilar kuwanda, kula pitados saged jalaran Janaka sampun kebak wejanganing pendhita gentur tapanipun. Nanging yen Janaka pecah kok Kakang Semar sak anakipun nggih mboten wonten. Lah menapa Kakang Semar sak anakipun nggih dipun banjut. Lah rak menika Koko Prabu. Lan wonten sabdaning Bathara saklebetipun tengahing jaman Kaliyoga wonten perang donya kaping sekawan ingkang nama perang Baratayuda Jaya Binangun. Menika perangipun darah Barata tuwin Pandhawa lan Kurawa ingkang nyarirani Janaka jumeneng Senapati. Yen sakmenika Janaka sampun pecah, lah menapa Dewa Cidramubaya mila kula dereng pitados pecahipun Janaka. Dene kalenggan menika dereng ketingal, namung Bathara kemawon dereng paring wewengan. Tatkala narpa Kresna dan tulus anyakra ring Resiwara Jahnawisuta. Kakalihira minggahing rata dahar tumiyangaken ingkang sarutama tarbiyatan magawe pupuk niguna sang resi lesu mari katara ujwala sebet biar bauto Eca Dewi bal pangandika nata Dwarawati mimah Prabu Baladewa dipun midhangetaken para kadang sentana.
Dupi Prabu Baladewa midhangit aturnya Nodon Borawati jegrek yayah Tugu Sinukarta tugu barang kang ora isa obah Sinukarta rinenggo-renggo cinawi-cawi dumugi semanten sabdanira Sang Nata kaya kena cobaning Bathara nglenggahi tri pandurat tri telu pandurat pengendikan antawis tigang wando datan kemedar ladi kesaru geger horking Pasé Banjawi ingkang ndadosaken geger horking Pasé Banjawi sawanipun Narendra gagah pideksa dupi sampun saged stinggil Binatarata sigra netepaken agemnya jamang mewah sumping ngedederaken kunca ngusap gumbala nguglengaken wangkingan seblak sampur mulat kanan mulat kiring mancas tinggil Binatarata ndadosaken hor kang sami urasan kanca ana dayu ya Kaya lumarap caraka kang nembe prapta tinata trap silan nira alonten nira tata lenggah mungging ngarsaning Narendra tumando yun mangarso tanono kuciwa raras Iwang Sukmana sasmintaning sun humbono langgeng Koko Prabu Baladewa. Apa yayi? Wonten Narendra gagah pideksa
rawuh wonten negari Ndhurawati. Aja nganti kadaluwarsa enggal keparenga yayi ngacarani inggih Koko Prabu. Mangkita kisana ingkang nembe rawuh. Sampun ngantos kula winastan tumambuh kasunyatanipun kula dereng nate gambuh. Keparenga kula nila krami panjenengan menika Narendra pundi tuwin sinten jejulukipun? Yes tungkara jagat manik raja dewaku. Kepasang yogya bilih diwaji mundhut priksa dhumateng dasar kula. Amun tanpa werni kula menika ugi jejering Narendra negari ngloka segara ingkang kula lenggahi. Dene jejuluk kula ing sampun sudi mestani kula Prabu Sudirgapati. Prabu Sudirgapati. Lho. Raharja rawuh wonten negari Ndhurawati. Lho. Pangestunipun diwaji mboten mangke sambikala. Bawanipun sampun tami selenggah keparenga kula nyuwun priksa menapa wigatosipun rawuh wonten negari Ndhurawati semu sumengka ing penggalih. Kepareng ngunjuk atur ngersa dalem diwaji sewu lepat atur kula nyuwun gunging pangaksama inggih. Sowan kula ngersa dalem diwaji Ndhurawati sepisan nyaosaken sembah pangabekti. Kula tampi kanthi gumbiraning manah ndungkap angka kalih katemta lampah kula piyambak mboten pisan. Kula kautus kadang kula sepuh Narendra Manik Ngimo Himantaka ingkang jejuluk Prabu Nirbita Netya Kamaca. Menika Raja Gandharwa ingkang sekti mandraguna. Sowan kula kautus kadang kula sepuh Narendra Manik Ngimo Himantaka ingkang jejuluk Prabu Nirbita Netya Kamaca. Menika Raja Gandharwa ingkang sekti mandraguna. Sowan kula ndikaaken nyaosaken taklim mun ngersanipun diwaji Ndhurawati. Kula tampi kanthi gumiraning manah yen mekaten panjenengan menika Raja Telukan. Sanes. Kula menika sanes Raja Telukan. Kalian Koko Prabu Niwatakaca karengkuh dados kadang Sinara Wadi. Mboten Sinara Wedi, Sinara Wadi. Yelimrah saben antara mangsa kula nyaosaken bulu bekti utawi kula seba caos badhe ngendika yen Ratu Telukan lingsem. Pancen dasaripun kula ratu isinan mekaten. Kula lajengaken atur kula bilih sampun katampi sedaya atur kula wis wigatos kautus Koko Prabu Niwatakaca. Kula supados nyaosi prisa diwaji Ndhurawati negari Manik Ngimo Himantaka kelenggan menika ketaman pagebluk tumama dhateng para kewula alit negari Manik Ngimo Himantaka saged kula aturaken kewula alit negari Manik Ngimo Himantaka enjing sakit sonten pecah sonten sakit enjing dados bebayangan. Para among Narakisma sami lepat petanganipun. Sampun kathah para pendhita, para tapa, para sarjana sujaning budi ingkang budi sarana. Nanging kawontenan sampun duwa saliring usada miwah sarana katitik sesakit pepecah boten saya suda malah saya ngrebda. Koko Prabu Niwatakaca nampi sasmintaning Bathara badhe kalampah negari Manik Ngimo Himantaka tata tentrem boten ketang namung sak gebyaring tadhit kedah karawuhan diwaji Ndhurawati. Mila
sowan kula menika ndikaaken nyuwun dhateng Diwaji kaparenga rawuh dhateng negari. Manik Ngimai Mantaka nadyanto namung sagebyaring pradit. Bilih bulan keparing minangkani pamunduwunipun Koko Prabu Niwatakaca. Kagungan pamundhut titian menapa? Menapa mundhut titian kuda ingkang sae, dirada ingkang ageng, menapa rata kencana. Saha mundhut bebingah menapa? Menapa Mas Picis Raja Brana. Peni raja peni guru bakal guru dadi mboten bariku jiwa. Koko Prabu Niwatakaca ratu ber bondo ber donya. Sinebat ratu brewu mblegedhu. Bandane seprapatan jagat. Ratu menika menawi namung mutangaken sami-sami ratu menika saweg limrah. Nanging Koko Prabu Niwatakaca ratu mutangaken layanini blorong. Awit saking sugihipun mekaten. Cekap semanten atur kula Diwaji. Iwang Sukmana sasmintan ingsun bono langgeng. Bilih keparingipun Prabu Niwatakaca mekaten, kelenggan menika kula dereng saged minangkani amargi Dwarawati ugi wonten perkawis ingkang kedah kula rampungaken. Menawi Dwarawati mangke sampun purna ing gati upaminipun lumampahing candra mboten katawengan hima sampun padhang trawangan. Kula badhe minangkani pamundhutipun ingkang Raka Prabu Niwatakaca. Lajeng pinten dinten? Tetanganipun nggih menawi saklebetipun Eka Warsa sampun tentrem kula sagah. Nanging yen dereng kula iki kepeksa nyuwun wekdal Dwi Warsa. Eka Warsa, Dwi Warsa, Eka wicalan siji, Dwi kalih warsa taun. Setunggal taun duwin kalih taun. Inggih. Wah, gedangun sanget. Gedangun sanget Diwaji. Cobi kula aturi menggalih. Sowan kula dumugi Dwarawati menika nyipeng kula wonten telenging samudra setengah wulan piyambak. Kula aturi metang telas wuragan pinten menika. Lajeng sinten ingkang badhe nglintoni menawi Diwaji pun kepareng rawuh dhateng negari Manik Ngimantaka, kula kirang bejanipun dipun tigas jangga kula. Kula sumanggaaken Diwaji dupi kula raosaken pangandikanipun Diwaji menika namung awon sirnanipun nampel pikajengan kula. Bah, kula menika dumugi Dwarawati mboten namung duta kengkenan nanging sampun duta ngrampungi. Kalenggan menika kula caosi merdi kalih kersa kula boyong menapa mboten. Yen kersa kula boyong monggo dinten menika kula dherekaken. Mundhut nitih menapa. Nanging menawi sepisan dipun damel angel rembakipun agengipun penan waleh mboten kersa kula boyong dhateng Manik Ngimantaka. Kula sumerep gumlari negari Dwarawati. Yen kula megar epek-epek kula tepak mawe epek-epek kula mboten ketingal. Menawi kula kurda sak kedheping netra Dwarawati saged dados samudra dahana. Jaja muntap sigra kinetap netra kocak ngundarandir. Idep mangala cakra Nektranya angatira sumengko jejebang mawinga-winga mawengis Jagat Dewa Bathara Yayi Kresna kula Koko Prabu keparenga wanci tak suwun badhe kagem menapa arep tak kumangsuli raja iki. Koko Prabu kula aturi enget ora perlu dielingke aku eling dhewe.
Aku iku ora wong sing pinuju wuru. Mergo aku krungu ucape raja iki. Nek tak ampet ana ngrasa, tak ndem ana batin, getihku munggah yen nganti tekan sirah bisa aku mati dadakan. Mula legane atiku tak wangsuli. Nanging Koko Prabu sampun ngantos duka prayoga, aku wis kedulungan. Sudirgapati jenengmu. Sadurunge guneman akeh-akeh aku butuh mbagekke raharja tekamu. Piye pangestunipun mboten mangke sami kala. Benan kleres menapa kelayan Diwaji Ndorowati. Kowe durung ngerti? Inggih. Kadangi Tuwanata Ndorowati. Iki Narendra Mandura. Jagat ora gane papat. Ya aku Prabu Baladewa, ya Prabu Balarama. Prabu Baladewa, Prabu Balarama. Ya. Wonten wigatos menapa? Kowe matur nungsan Yayi Prabu Bathara Kresna. Purwa madya bisa tak rasake nanging tekan wekasan. Aku krungu ucapmu, pangrasa kaya disebit-sebit talinganku. Ambekmu karo ngruda paripeksa Yayi Prabu, mbok boyo gunung negaramu. Iya. Ngerti yo? Kadange tuwa ana negara Ndorowati. Iki uga wenang rumeksa kami dadaning Ndorowati sak isine. Yayi Prabu Kresna dadi isine negara Ndorowati. Yen bareng boyong Yayi Prabu Ndorowati rembugan karo aku. Nadyan Yayi Prabu Kresna aku nrenggalangi ora kelakon bali entuk gawe. Kosok baline. Nadyan Yayi Prabu ora kersa ning aku ngrilake kelakon kowe bali entuk gawe. Yen mekaten kula kedharembagan lan Diwaji Mandura. Yo. Lajeng keparenga pendhan minangkani panuwun kula. Sinuwun Ndorowati kula boyong dhateng manik Nyimai Mantaka bilih pendhan marengaken mundhut pitumbasan menapa Mas Picis Raja Brana badhe kula sembadani. Aku ora butuh karo gebiaring Mas Picis Raja Brana. Kowe kelakon boyong adiku. Nek kowe bisa minangkani penjalukku. Kagungan pamundhut napa? Dudu gebiaring Mas Picis Raja Brana. Yayi Prabu Kresna tak ijolke ludira setetes. Tegesipun yen kowe iso nyempal bauku kiwa keneng. Gedhe bisa nengker janggaku. Tak rilake bauku. Prabu Baladewa ngedekake sayembara perang. Oh babamu. Tak dadar dina iki. Ana ndi papaning Bandayuda? Metu tengah gelanggang Bayudan. Ora nganti ganti dina. Tak dadar kapal miramu. Nyuwun pangestu Sinambu Ndorowati. Kula minangkani pamundhutipun ingkang raka. Inggih ndherekaken kaluhuran. Aja nyulayani janji enggal budal Trun. Dimas Tyaki Nun. Arti ndak menyang endi? Menyat saka Plenggan tanpa pamit. Panjenipun badhe nututi raja menika wau. Badhe kula jatosi. Pun Kakang ora maido kewanteranmu. Ora maido kekendelanmu, nanging empanmu iku ora mapan. Iki ana singgil dudu papane wong diya diniya. Yen iki mau ora bisa tak kendelke kowe sida menyat saka Plenggan. Ora wurung dadi suraing jagat. Dianggep satriya ora ngerti Subasita, ngerti?
Ngono ya ngono, ning aja kaya ngono. Ih, sewu lebat nyuwun pangaksama. Wis kebacut ora dadi apa, besok meneh aja tok baleni. Ya Istiaki, kula Kakang Udawa. Kedah inget binjang malih menika ngono ya ngono, ning aja sok ngono-ngono. Mboten prayogi. Mboten stinggil kok ngono. Ngono nggih ya ngono. Ning aja ngono-ngono. Kowe iki arep omong apa Kakang Udawa? Pancene badhe damel penerangan jebul teng pecodot. Yai Kresna kula. Katone Yai ndukani Istiaki ning sing krasa aku merga ingkang gendam-gendam raja iki mau pun Kakang. Nanging yen kula nglepataken Koko Prabu rak mboten wani amargi Koko Prabu kadang kula sepuh. Wani kula namung ngengetaken. Minjang malih Koko Prabu yen wonten stinggil sok sampun ndawaken deduka dhateng sinten kemawon. Ngelingke karo menging ya padha wae ming siji tetembungane karo ngluputke. Ya ana luputku sing gedhe pangapuramu. Rene kelenggan iki aku wis kebacut dia-dine ya. Sedilak coba kaprawirane. Duh Koko Prabu sanget ingkang rayi ngluhuraken asmanipun Koko Prabu. Sampun ngantos munduripun raja menika awit saking astanipun Koko Prabu. Kepareng Koko Prabu marengaken dipun unduraken para kadang Sentana Ndarawati. Yen pancen keparengi Yayi mengkono mangsa bodho. Gatotkaca kula wonten dawuh. Ndarawati lagi ana boyo. Jeneng sira kudu sabiyantu. Kawula ngestuaken dawuh. Koko Prabu anggenipun menggalih perkawis Yayi Arjuna kula dereng saged caos katrangan. Ingkang rayi sedya minggah sanggar pamujan meminta sing Bathara. Ya prayoga Yayi karya pinarak ing Mangyasuka pun Kakang nyuwun pamit metu njaba. Nderekaken kaluhuran Koko Prabu. Nadyan ing Trogan Kaca nyuwun pangestu. Nderekaken Koko Prabu Baladewa. Aja kurang prayitna rimbyat maja. Kanjeng Rama nadyan ingkang putra Setyaka nyuwun pangestu. Nderekaken Koko Prabu Mandura, ya Setyaka aja kurang duga prayoga. Nyuwun pangestu Koko Prabu ing Rai Setyaki. Nderekaken Koko Prabu Baladewa. Ya Setyaki aja kurang prayitna. Abidal kepatihan nyuwun pangestu medal Jawi bidalaken Purwadya ing Marasowan. Kakang Udawa, lho. Ngati-ati aja kari duga-duga digawa. Kamu lho. Oh. Titipurna sabdaning Sang Nata nglenggah sabda Pendhita Ratu. Sabda pangandikan Pendhita temen Ratu gedhe panguwasane kinarya pratandha. Sabdaning Ratu sak wanda rata kula sak negara. Sabdaning Pandhita sak wanda tan kono wolawali pindha we Kresna tumameng Patra Seta. Kapareng sanata ndur kedaton ginarebeg Sang Hyang Bidal manggung jadi pating glebyar rengganing busana yayah panten binayang kari. Oh.